Khadijah iso pinter kaya mengkono kagungan guru Warqah bin Naufal. Warqah bin Naufal seorang yang menunggu-nunggu Nabi akhir zaman. Wong sing paling pinter ning sejarah diterangkan biar di Mekah itu kabeh ummi. Tetapi tidak ada orang yang cerdik, pandai, pinter dalam kitab-kitab kuno kaya jene Warqah bin Naufal sing kagungan murid Sayyidah sinten Khadijah. Sayyidah Khadijah yuswa 28 tahun akhirnya dihentikani kali gurune. Kaya-kaya wis lahir Khadijah Nabi akhir zaman. Dawis Sayyidah Khadijah, "Fawallahi ya ammi ma atazawwaju abadan hatta tazawwajani Nabi hadhihi ummah." Demi Allah kula mulai sak niki mboten nginten badhe kawin. Nek mboten sing nak rawin kula Nabi akhir sinten? Akhir napa? Ya, niki Khadijah.